Edan tenang ora edan luar ngopo Ndra wis apa ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indro oh kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayuwangan ngerti yo iki Kayuwangan ning Sudarma Ulun ulun ki Atmat Jani Ilang Purun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padane aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane bakal diurip ning alam donya aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayuwangan mergo aku mangkel aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun ora ana sing takon karo Bagong ana masalah apa ora ana blas ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka Werkudara Puntadewa lagi sedih-sedih wae dewa doteng celurut rebutan nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok dewa model apa kok tak takon nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do petisan barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki kowe ora aja kok tileki batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkang arep apa membeli ning arep aku ulun bakal ngusir kowe bajigur padake kere adeng aku kere kita bali ning Madyapada ora iso wis tak niate aku mati ning kerepat kemasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene ya ora ijen lho nggawa wadyabala nggawa bojo pancen bojoku wis tak tanding yen karemu gandeng Kayuwangan aku mesti ora bali aku mesti modar melu mati ra gandeng kula tresno Mas Bagong sebaya mutus sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki sampeyan nunggu ning repat kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men aku ini Kayuwangan wis dua sejoli karo bojoku Ndra dewa iki ora malati nek karo Bagong kita liyane iki jangkar karo dewa we do kewalat kok iki drandre-drandre ora ana sing kewalat babar blas kok numpangke kompor ngono ngrasani ora sirmu ye metu njaba piye metu njaba kowe ngerti ora akibate metu njaba sing jeneng wong bebrayan nang alam padang sing wong resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njaba ben duwe anak ben beputra aku dewa kok malah ngaran ngajani elek oh macam apa kowe iki kabeh iki men duwe keturunan anak beranak kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki ndok kurang ajar wong melu-melu karo dewa wis ditok njaba ta kita sing metu njaba mah beda tegese metu ning repat kepanasan Indra omong iki sing genah kok ndak malah kewirangan kowe ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono tak jak metu ning repat kepanasan sile karepe bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita lho bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti bar aksi tipu-tipu karo aku ya bar ngapusi karo aku iya ulun ingkang ngerti najan Kanjeng Rama purun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti apa mau Bunda boya ya ora ulun boyai ora oke nek kowe nganti ngapusi aku boya mikir dua kali lho yang ngridikan tadi terus kata-katane bingung mesti lah rampungi aku wis ora mikir ora wis boya mikir kok iki dewa boya dudu pokoke tak rampungi tenan ulun boya wedi padha aku ya boya wedi
Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa tita. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramasi lho. Akanmu gak ngono wis bar kramasi yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra jinjingan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora jinjing metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wetoke njaba iki dijunjung. Mudah piye kowe tak takon? Ayo arep omong apa kowe? Mastu ngono sedang sekaring bangun langgeng wong sewu Kakang Rado Kakang Resi Kanika Putra sarawujengan dika Kakang Kanika Putra wong tening Bali Marti Kundha Manik dinten sakmangke menika ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan puna rami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Rado Kakang Resi Kanika Putra werkencang warudaya mbak pong buk bolong kali jedhe sapa sing gawe awan-awan iki sampun utami karya bombong raos sing manahipun ingkang raga ing Sidik Pangdal-dal asung pambagipun dika Adi Pramesti Bathara Guru namung sawangsulipun kepanipun ngraka Sidik Pangdal-dal ngaturaken pudi astawanipun ingkang raga mugi kunjuk nasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kawonokna Kakang Rado kula tamih karya bombong raos sing manah anawakono kabagyaning kesan kula Kakang Rado mboten langkung kasecak nanggen jenengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra iya inggih sampun boten kirang raja dipisanipun ingkang ngraka Sidik Pangdal-dal dinten ri kanggan sakmangke menika Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra prayoga nunggone wong ngadhep Bathara Indra wek diwiji para mbukulun sembahan kula tansah panjenengan kawidadan sowan kula tebih saking Sambikala namung parenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah semoga ing pangabekipun ingkang abdi pun Suropati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata sembahan kula Rama Wukulun ulun makarya bombong piasulun ora liwat pangastu wonten menapa marang jeneng para kula ndingga jimat paripih bayaran ing kasantosan apa dene Yama Dipati prayoga nggone rong ngadhep kawono nunggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdipun Yama Dipati Rama Wukulun langsung ngersanipun Kakang Rado Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayu tadah wadana Kakang Rada karana mriki enggan sakmangke kula wonten ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kundha Manik mila sadèrèngipun ingkang raya mbabaraken menapa wigatosipun wonten suka laning penggalih keparengan Birna Sih Samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti anggen kula sampun kumelancang wonten hambayangi dhateng jengandika Kakang Rado Kakang Resi Kanika Putra Kakang Sidik Pangdal-dal dalah jagat dewa Bathara nuwun sewu Di estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika kados mekaten menika kala wau jenyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalinggalipun para dewa wong dene ingkang raka menika dados kami tuwaning kayembangan mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri mengadaning wanciratri katimbalan sowan kula boten badhe suwala karena tentu nama mastuti cabdo tawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru malah sakmangke gandeng kang raka sampun kepareng sowan wonten ing Bali Marti Kundha dinten sakmangke menika mboten wonten raos ing
Gunana musik wonten salebeting manahipun ing neraka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa? Mangka menika benek lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedane ingkang kathah tumunten kababarna nanging Raiwadi dhateng sangganing para putra-putra kadewatan srawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kangge perkara isi dipangodal-dal. Kula cumadhong dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru di Adi Bathara Manikmaya. Mas Tumono sidam karing dawuh langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesti kemawon Kakang Rada ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun Candra. Kayiwangan katingal tentrem tuwun ayem miwajinem sangganing para Jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas sing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para Jawata Kakang menawi kepareng Kakang Amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun ngatimbalan rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan boten. Namung sejatosipun anggenipun neraka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Kainggih elok. Sabab jenengan dika menika dados nalindraning para Jawata panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos moba musing jagat raya. Ngertos dhateng moba musing para titah sampun malih titah swantah nadyan tutu-tutu wangata gemon jinaring wonten ing pangwaos Paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten mawa benter kemawon ndangu dhateng neraka isi dipangedal-dal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng neraka ugi saged. Kakang Rada menawi ulun menika nalindraning para Jawata. Inggih jenengan menika menika kami tuwaning kayiwangan. Nadyan dipun kados menapakna menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayiwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rada tinimbang teng rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalindraning para Jawata mboten badhe awantun nungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun nungkuli dhateng pangwaosing Paduka Kakang Resi Narada. Ing nangka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rada pratri naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rada. Alah dalah panjenengan menika saged kemawon pados karti sampai kesupados ing neraka mujaken rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih boten dados menapa menawi jenengan menika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun monggo sami dipun petang. Gara-gara ing saged sumundul wonten ing ngawiyat menika petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayuwaing menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Nanging jagat samangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aing. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Pasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuwatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mengaten Kakang. Inggih namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa mboten wonten ing angka 3 inggih menika
menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangaosipun Kayiwangan menika kuwi dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan contonipun nalika Prabu Nagaprajana lan Patih Sekipu etok-etok api-api nyuwun widodari men jane kepengin dados nalindra wonten Kayiwangan. Nah menika saged dadosaken gara-gara ning Kayangan. Nanging samangke menawa nalindra boten wonten ing kepengin ngungkuli pangaosipun Paduka Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-garaning Kayiwangan. Inggih Kakang inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madhep Brahmana boten wonten sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip semawi paningabatos mboten wonten satriya ingkang wonten lereh kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana. Namung samangke nadan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning Salamba perkawis menika ngandadosaken gara-gara madyaning Kayangan Suralaya. Kanthi sasmita kados mekaten menika kala wau kanthi bila titah ingkang damel gara-gara wonten ing Kayangan menika mboten wong loro saudon telu saurupan. Menika mboten wong limrah nanging pancen wong dening dewane wong dening sing kuwasa ketitik nadan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewa dene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa dados gegayuhanipun saged sumundha wonten ing ngawian saengga dadosaken gara-garaning Kayiwangan mekaten gagah nggih. Menapa dikuring ing semalah sampun priksa kabedhau dodo kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Lah terus ipun ngados pundi kono panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten kono Paduka Kakang Rada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning Salamba. Inggih leres kok Di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng kemutra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundra nyawat iki Bathara Surapati ulun naden kapejauna kula nderek kula iki mboten mangertos jumbuhan dawuhipun Iwang Purnaroda nadan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradine boten saged narbuka pepeten ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upami Paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadan tanpa kadhawuhan kula piyambak badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing Kayiwangan menika pukulun. Iya Yama Dipati nanging maneh titah mau durung dingerteni sapa mula kangsan kuwi den saranta sawetara mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang gawe gara-gara Kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning Kayangan Suralaya. Menika aku prayogi menawi men sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun wonten kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sang Hyang Para Widodara Widodari para dewa para dewi supados sami kiat tanginipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau sarana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamayagipun ing Raka Istighfar Daludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan Kayangan Di wonten sambung rapetipun kaliyan Kayangan margi pamotahipun titah mekaten kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan Kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing Kayangan. Nanging menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika Di Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra menawi Di sakmenika sampun kadenangan
sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing Kayuwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho dulu tenang perkencang warudaya wak wong lagune lho Bagong iki ya ngerti dalan ning Kayangan to ya nganti tekan Kayangan barang iki ngopo bocah iki ya di nuwun sewu nadan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak jam terbangipun Bagong menika nek panjenengan boten ngatos-atos menika mangke panjenengan saged kewirangan lho Di inggih Kakang kula badhe ngatos-atos inggih dolah bocah kok nekat ora jawab-jawab iki ya karo sapa ngono lho nganti Bagong kok tekanangan iki wigatine apa lho Panakawan Bagong sawise satata nggontung ngadeg padha raja sak pratamu Bagong Panakawan Bagong ora edan ta iki mulane ken mau dirasane ora nyaut lha lah bocah edan nggih Bagong wah jan wis ngeget-gete iki teko iki lho teko dendol kita iki lha iki putaran Radawa dewa waduh ngapunten kula maaf lahir batin ya wah bocah edan ora iki kadhuwatan to iya iki Kayangan Suralaya waduh monggo ora numpak sepur lho ora numpak sepur ki lho jare Surabaya Suralaya wah edan tenan iki waduh pirang-pirang ki ya dewa iya so iki lho basa ngene iki sinten pengulon ulun Bathara Indra waduh Bathara Indra wah iki dewa kok untune pasangan iki asli nggo mledak ndasmu iso pecah wah dewa jangan gitu bener apa Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa weh juan warna-warna niki urang Bathara Guru dewane ora dewa lho kita iki edan ya kita iki kandhang-kandhane yo dua yo lho dewa kok ngeplaki ora kita iki lungguh kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Sang Hyang Bathara Guru kuwi Sang Hyang Manewaya sesembaning titah sak Madyapada lah kok kita diajikan tanpa tata krama sembah sujud kula iya Bagong ora dadi ngopo kulon ana apa astanipun sekawan berarti bojone loro ora Bagong kabeh widodari dadi kelangenan ulun waduh temonjo ae iso nglorong-loro nek tangane papat ki gak iso dikandani ora kowe kowe tak tendang genti lho Kulun kowe sapa wae jenenge Ulun Rada ulun kami tuane Kayangan ayo kok sikek santai waktune isih sewengi kok kesusu-susu Bagong dalan padha kandhur harja sak prapta kita nering sambe pitu tansah pinayungan ing kawidadan nering sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem kita kuwi titah ingkang kelabuk becul ku marucul nggih ulun gedhe palimarma ulun Bagong matur sembah nuwun kula pangestu ulun tanpa nama kula pun denggo jimat paripe gayana ing kasantosan kula iya Bagong prayoga nggon mulungguh aja sak kepenake dhewe iki mapan nang Kayangan mekaten kula nggih kula ngertos kula niki lho sing marahi niki syarat angkringan niki
iku Kakang Rada. Lho, sampeyan iki sepon iki lho? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak pratamu Bagong. Pengaturipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis bola-bali lho kowe njongkong aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku mengelok Kakang ora entuk. Ulan ki dewa kita ki wing titah, ge dasar kita ki batur e. Weh. Nino karo aku kowe. Kakang Rada nggihipun kajengipun boten menapa-menapa wong disebut Kakang kaliyan Bagong niku boten menapa-menapa. Ngono iki inspektur menunggu. Ora entuk. Ya, wis tak tampa. Wengistu ku tak marono. Panjenenganipun Kakang Rada. Kula pundi engko jimat maripe Kakang. Wah, jan kayangan kedayan kok ya wong edian kaya ngene to. Wah, kudune titah ki sing apik-apik ta sing sowan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Semisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Wah. Ampun Gresna Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mungkin padha karo mengko lungguhan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapta kita Bagong. Kita Podolarjo. Kita sapa? Kita. Kita piye maksudnya? Pripun ora dong? Kita kuwi Podolarjo. Ngene tandane kita iki kowe. Oh, tak tono modar wae. Wong ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok anjir orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada kuwi sabar. Sampun boten saged. Bagong kita Podolarjo Bagong. Nggih, Bathara Indra ulun wilujeng. Ngene tak omongi sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki ngendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, ini rasane. Kula 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ayo ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampeyan kok pikiran golek kaset bajakan. Kakang Rada. Kita lama PKP. Wah. Kula malah mboten wantun bageke dulun, ndak malah kewirangan. Bagong Podolarjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama dipanci kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan lah. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bener Rada, ngapa? Nika sing nang burine pukul ndoro-ndoro ya widodari. Ayo widodari, agene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ayo sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Sak penake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh pulun. Ulun bakal nyuwun priksa. Ngene iki. Badhe nyuwun priksa menapa, Lur?
apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kayangan Bagong. Ngeten ya kula. Kula niku ajeng teng Kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu Kayangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kayangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ning maplurut. Tremberane to kae. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kayangan. Ha ya kepengen ya. Wong anten jujuke ning Kayangan to ya. Kaya apa ora. Basane wis nak mutu. Bareng motor wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki gunung merbabu mudeng. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki gunung Kawi mudeng. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, ora mblendro. Ngono wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale enten tulisane Gunung Siulauli. Siulauli dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki, Pak. Tekan pundi wae sing ana alun-alun gedhe banget wae ora ana wite kuah benggon panas sing ngencang-ngencang repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ing bakal suwana ning Kayangan dikeparengake punapi Buya gumantung nang repat kepanasan. Nggih teng mriku repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora dedek. Jajare wonten gapurane tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten kula napa? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kayangan dipenggak, diatumi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku iki arep kula ngajeng sowan tulung Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit kula batu kejepit. Bocah kok idene werna-werna iki. Ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu ka para dewa-dewa doander. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing budhe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing budhe sing Betawi ya kan. Iya. Basa Indonesia iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ngeten kula. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kejanjikan. Lagune ngopi mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglon-jeglon iki. Ngetar kula tak mancing to, katut kabeh. Resah ati kula pukulun. Pokoke sedih sebabe bek
wingi niku ora kula jagongan kalih Gareng kalih Petruk iya Petruk niku dikake karo Gareng ngrangkul Gareng reng aku ketemu karo bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah karo awake dhewe Gareng muni apa Truk heeh sapa bapak dhewe aku kelingan to Begawan Salontara Gandharwa Raja Bali ya Gandharwa Maya lha men ketemu nang ndi Truk Gareng muni ngoten nang alas bapak mengestoni awake dhewe terus wong loro iki do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak terus kula takon Petruk Truk berarti bapakku ya Begawan Salontara Petruk muni itu kowe iki biyen jaman penjajahan ana londo jajah Indonesia kuwi nalika semono aku nang tengah alas bingung nang kono mung ana kewan-kewan terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana nunuk meteng nunuk iki ngairke pas Semar leledang nang alas terus bayi kuwi dobane jenenge Bagong kula kok rada lara-lara nggih maksude pasal yang luar semua yang termasuk anakmu kula terus rumah kula ora mungkin anak kula namanya terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan kula ajeng nyuwun presa apa kula ning mboten presa lara lho nggih ajeng nyuwun presa jane asline lho asline nek Petruk Gareng niku dudu anake Semar niku do ketemu karo bapakne terus ulang iki anake sapa kita ngerti ora Bu Kadang ngrudu kados pundi mutiara bocah kaya ora gawe kisruh ya agetipun dongaken kemawon adipun ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Mundarandur Bawana ngaturaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya dipun maringi dawuh kemawon Bagong yektine kita kuwi ora duwe Sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan maksudnya pripun ngene nalika Kakang Wismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin nalika semono Kakang Wismaya bingung kenangan merga ora duwe ruang tumulung munggah ana ing kayiwangan ngadhep marang panjenengan ulun tumuli ulun larapake sowan miwang pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ing jagat nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Wismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana wekasan wujud kita Bagong mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya kula iya dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana pancen ya ora ana temenan Bagong nek wangsulan ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya kula wis tau entuk crita kaya ngono sing nyritani sapa ya Semar kula ya takon karo Semar jane bapakku sapa Tomar kok kowe iki blas ra mirip karo aku Semar cerita ngoten niku tak paido Bagong niki wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget tawae iso mboten lho niku butuh bukti ora nang watanama masa wong rumane jagat kok ora duwe bapak ora duwe ibu mung dicipta saka ayang-ayangan ora mungkin nggak akan terjadi Bagong ngapa meneh iki jarat iki ulun nyandani ya ulun ki nalika semono neksen ya ora butuh seksi iso disogok ora butuh seksi seksine wong turun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke seksi golek-golek nggih to apa kula rada muni nggo aspalan we nyatane wis aspalan kok muni ya kowe ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran
jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, minatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadus kayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula mung dateng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iki dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun tinggal mamon pun Bathara Guru kok meneng wae terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane kok meneng wae ora Kakang Mrodo kados pundi ya kula cumangkaken aduh kriyan dadi kerejokan geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe oh ndaran suwe tak takon sapa mongko perhatian bocah iki ngapa ta ya nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso ngomong cara apa meneh iki menjelasno sapa to Bapak Inyong Warataya ngawe kan gak iki bali kulon ngawur banget wis tak antepi niating tekadku rame-rame tak rantas malang-malang tak putung terima Bagong modar ning kayangan ra masalah tegesan kok tegese piye tegese aku ora seneng nek tegesan nek isih dawa kula seneng awen golek tegesane kok pamerke nang kene ora tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan apa boleh buat nek pulun mboten ngerti bapak kula sapa kula men dapusi sedaya jasa saka ayang-ayang aku nek trima kan trimane Bagong sangat ngerti nek Bagong nesu besara siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok loro panganane kancaku tak entekake kabeh iki Bagong nek nesu niku mulang ati-ati nek kula wis kebacut nesu wah wis niki kriwikan dadi grojokan gegulan dadi tangisan sama ajeng mengandalkan sapa sampeyan ra iso paring dawuh bapak kula sapa niki napa dewa sing mburi kula niki kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe dewa kok caret ngene kok dopani edan ta iki keflaki wae jajal iki rasa semangkan nama putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng nundurke kali Bagong Iwang Pikulun Bathara Guru ramane keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan Mas Tusidam sekaring bawana langkung ilahi ngami kena mantu sidam sekaring bawana sekar maya edan tenang ora edan war ngopo Ndra wis apa era payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan ngerti yo iki Kayiwangan ning Sudarma ulun kat majane Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padane aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane bakal diurip ning alam donya aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan mergo aku mangkel aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun ora ana sing takon karo Bagong ana masalah apa ora ana blas ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka Werkudara Puntadewa lagi sedih-sedih wae dewa teng celurut rebutan nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok dewa model apa kok tak takon nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng celurut do patisan barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki kowe ora aja kok tileki batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkang
Arep apa membeli ning arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Adeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niate aku mati ning kerepat kemasan tak lakoni. Mergo ngerti ya. Aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanding. Yen karemu gandeng kayangan. Aku mesti ora bali, aku mesti medhar melu mati ra. Gandeng kula tresno Mas Bagong sebaya mutus sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki sampeyan nunggu ning repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok mah. Aku ini kayangan wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandre-drandre ora ana sing kewalat babar blas. Numpangke kompor ngono. Ngrasani ora. Sirmu ye. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wong resmi dijabke karo kawak kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki ndok kurang ajar yo melu-melu karo dewa. Wis ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Indra, omong iki sing genah kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sile karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Bar aksi tipu-tipu karo aku ya. Bar ngapusi karo aku. Iya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama purun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Iya. Iya ya ulun. Boyai ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku boya mikir dua kali yo. Yang ngridikan tadi terus kata-katane digowo. Mesti lah rampungi aku wis ora mikir ora wis boya mikir kok iki dewa boya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun boya wedi padha aku yo boya wedi. Nang ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun boya bakal petungan perkara dewa apa titah. Nang mesti sira mesti bakal boya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat boya bayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramasi lho. Akanmu gawean wis bar kramasi yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra jinjingan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak jinjing metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njaba iki dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Kakang Mruga, kenapa? Ngantos bingung anggen kula nganduki dhateng kono kawan Bagong. Mboten minten menawi Bagong ing munggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik ning kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Ditumpangke ning kompor wae trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel
mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kepara paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun ugi mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur ora gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun ngapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nah ini menawi Bagong sakmangke mbeguguk mutawaten ya dipun kedah paring dawuh saknyatanipun mekaten Kakang inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula Bagong menika kaliyan sinten-sinten mboten ajrik ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok ngaten nggih inggih sampun mawon pun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala gareng-gareng Petro mekaten Kakang inggih menawi ngaten kula nyembadhe merpeki dhateng kawan Bagong mangke kula nyembadhe mlajaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih kula semanggaaken Yama Dipati wonten dawuh ketatno sangganing para Jawata kenging ngundurake Bagong mbuh kepriye carane mriki ngestaken dawuh ya pamit matal pasilan sing ati-ati Joko ya bocah cilik kula nedya tedhak saka Sela Kandha Warudinanggung manjing jroning Suralaya Kakang Narada menawi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih yen pamit matal pasilan ngatos-atos sampun kados lare alit Purna gading pananggilan sawu-sawu untuk kedatun jero jangking gambar kenjana kedapit gambaran gading kadiraken sangganing pomban cedhi manggung ketanggung Jawa Paloro ingkang sami ngampun pancaning Prabun kawisingan saking manggro tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling sang mata wau